Kitung Kago gur Dining, akes dan nusub broto Kitung iki mbabar akehe ngelmu kang bisa diluru. akehe pawongan kang dadi guru nanging arang, kang saguh mategur awit ngelmusak emper jendilo koco kang gunyawan jagad kang jember sarto ngupati sakeheng beben kabeh wis katulis lan dudu sanepo menawak urib tanpa ngelmu sak perwi-witan tanpa gegodongan Haimula anggonku nganggit kidung ka angka nyimpen tembung lang Hai nanging kidungku cupek gelmu kesurung dening kang sebatik Hai Nning papan kang kurang cetik bisa keprungu ana ing kutha lan desa ngadesa Hai bisa keprungu dening guru lan uga Bocah seksor Bis keprungu keprnguwong eden wong pikun lan uga wong tu nanging? kabeh, podo kondo, aku orang ngerti,